Nembang, ayo nembang. Saben, ayo saka mayang siki. Ayo ya. Jegleng lho, sing mencolot gareng. Kula Sing jegleng iki. Loro iki kuat ora? Alah, gur loro tambahi budui piye? Jajal ayo tengah kene kono sik. Geser, Duk. Ayo. Ini sik ya. Siap ora we? Heeh. Oke. Nganti ra krasa tak banting. Piye? Nganti ra krasa. Heeh. Lah nek kitake ora krasa, tak sambatne wong Srondol Kulon piye? Oh iya. Nyek rumah saku. Ayo. Wah, masuk iki. Burung tau manak e. Pripun? Burung anu masih jek proses belajar iki lho, No. Didudule krasa wi. Didudul krasa. Saiki kok celewat-celewu to nek omongan. Lecek kok. Lah nek kowe nek didudul apa ora krasa to, Nduk? Gak. Wah. Bles. Kandani angin tok iki mau kok. Iya, amoh iki samoh tenan iki. Kocluk modele pisan. Wis ben, Nduk. Si Nartan tetembangan masyarakat milik guyon tok ya. Leres, Aja kesuwen ning diselani tetembangan. tetembangan. Tembang apa kowe? Sanunge sinden-sinden. Gandeng kowe lulusan isi, ketokno kabisanmu. Lah nek gur nembang pangan aku mbedina to, Pak. Pak ngono ngenyek aku model saiki kok. Pelem aku Sendro. Sendro. Songo apa menyura? Songo ya kena. Alah gampang nek gur songo iki. Ya. Apa tembange? Sinom, Sinom. grandel, Mas. Wah, sinom beranda ya. Lah ora paham jenengan wis diam. Ya. Ya jagret tadi cetak iki. Memanismu hangu jiwa tepuk tangan. Pripun Bu Lurah, saya mboten. Sae. Nggih mangke diumumke warga nggih 5.000 ne siap. Ngobeng tampah. Hak gaweru citing gale tepuk tangan. Alah. Lagi nembang rong. Padha kok tepuk tangan. Ora apa-apa, lah engko ketok sing mburi aku lali kok. Penting arep wis untuk tepuk tangan sik. Ya. Nono. Jenengan yo ngerti to, Pak? Loh dalang kok padake. Jadi lulusan isi berarti. Lulusan isi. Lulus tenan. Ki Anom Dwijo Kako SSN. Ngerti Apa? ora? Sarjana sendiri. Seni kok Seni lah yo. Diane lah. Jadi dalang ya apik jenengan? Dalang ya saged. Ya iso ditonton to. Oh ki mau jenengan to sing mayang? Oh ya lumayan kok. Pomo sesuk aku tok job mayang jenengan sing mayang awan ya, Pak ya? Oh, lah dalang matane kira iki. Lah kuwi dalang wis taunan lho, Le. Mangsamu. Jenengan ki? Iya. Masya Allah tak akoni salut jenengan hebat. Hebat apa? Yo dalange yo muga-muga lestari dadi wayang sing apik. Pokoke pesenku dadi dalang sing apik nggih. Oh nggih. Nomor-nomor sidene dihapus mawon. Ganggu konsentrasi niku. Oh iya. Nggih. Iki jane nek gareng sitok gemecek ngono. Nembangane. Lara apa kang natya upama munduta Minir. Rukmini. Mundur ta Rukmi ora Rukmini, lek dikai ini kakean. Rukmi. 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 Taratam tudatu ibarat wong numpak perahu. Suaraku jadi gede ya Pak ya. Iya. Ini kita sing ning dalem gak kober rene dimirengke king dalem. Wah, suarane gede kae mesti piyaine yo gede dhuwur. Iya. Bareng roh wonge mecece koyo wong cacingan.
Ayo kena epilepsi. Ya ben salahe. Ya. Tak terima-termakno. Terus aku sing ngejak kono. Iya. Nek tak waneni sesuk ra dijak. Ndek iki wis kliwatan pirang-pirang dina ra dijak. Heeh. Lumampah tanpa welah. Wah, gede barang ya arum suara. Aku kok, Dik. Iya. Ing madyaning jala nidi temah gunjing anggenjong ning pagulingan. Tepuk tangan. Arep muni ngono ae. Nggih, pengumuman Apa? kecuali menika seorang dalang inggih juru parkir. Mula nek bengok banter. Masa kok seneng nek kancane ratap to modele. Kaya bacaan ki apa? Rengu nggih. Heeh. Ya rengu. Nembang dhewe. Manut, mbok meneh enten kancane. Heeh, ya karo sinden ya. Nyemanggaken. Napa sanese nggih kenging? Sanese ya iki ana pamundhut Mas Apa? Gareng. Dawuh. Ana pamundhut sok. Lah iki supaya diaturke nggon limbukan. Nah. Dari penjane Haji Rismono Kaprawi RT 6 RW 4 ditujukan seluruh warga Kelurahan Srondol khusus warga RW 04 ucapan mugi-mugi tansah karoban sentosa ayem tentrem seluruh warga Srondol Kulon. Nah, iki meneh duit. Nah, iki. Masyaallah. Kaya ngene iki tresnane 250.000. Luar biasa Pak Haji Rismono. Heeh. Yes, muga berkah barokah. Nyuwun lagu Pangkur Jenggleng dibacutke lagu Sri Huning. Ya, Niki ya Slendro Songo. Slendro Songo. Ya. Oke. Tak pilihne waranggana sing jek bau kencur. Wah iya. Bau kencur Mas pripun? Jek bocah. Oh, cek Sing jek bocah. gadis, sing jek perawan, jek SMA. Heeh. Ini si di bangku persekolahan. Persekolahan. Ya. Mbak sapa jenenge kuwi Prima sing arep tak duetke karo Mbak Mayang Anjarsari. Ya. Oke, siap. Oke ya. Diaturi jumeneng. Ya, coba. Saka Pangkur Jenggleng luwih dhisik dibacutke Sri Huning. Ya, coba. Ayo ngadeg cah loro. Pilihke. Ya. Ayo ngadeg malah panganan. Ayo ngadeg kok. Nggih. Luar biasa. Ya. Sindene Dwijo Laras ya ayu-ayu kabeh. Domongi ya. Elok tenan. Ya. Iki sing niki, Pak. Apa? Upama buah ngono Apa? stroberi. Stroberi iki Stroberi. keluwihane apa? Wah, enak tembunge, enak tegese. Stroberi iki tegese? Seneng tetulung, suka memberi. Wah. Anda. Stroberi. Nek Nah iki apa? Rambutan. Rambutan. Ramah lembut dan penuh perhatian. Wah. Wah. Cah enom ya. Anak niki beda. Butuwi bojoku piye? Semangka. Semangka ki apa? Senyumnya manis aku suka. Nih Hana. Pepaya. Pepaya. Perempuan yang patut dipercaya. Ya. Wiwi rondo. Kok rondone aja dikit. Lah kayak pancen jek rondo kok. Niki ya? Heeh. Nek ngono Markisa. Markisa ki apa? Mari kita periksa. Ya wong loro. Mas iki diperiksa seniman tenan apa ora? Ya. Iso nyanyi apa ora? Lah sebelah saka Purwodadi kae, Mbak Siapa? Retno Cungpe, pomo buah apa? Mbak Retno Cungpe, upama buah melon. Melon ki tegese. Mesam-mesem njaluk guyon. Kelon. Guyon. Kelon rong dina ra mulih dheke. Guyon delok wayang kok guyon. Kangen karo sing lanang. Lek burini sing pinggir dhewe pini sepuhe. Cara buah apa? Pace. Kok iso pace? Pantes tur cekli. Ibu Rini nek Kowe entuk undangan ora? Burini arep duwe gawe lho, mantu lho. Masya Allah, jenengan es sing mantu? Heeh. Alah mboten diundang mboten napa-napa. Mboten insyaallah ya. Iya. Insyaallah. Oh alah. Iki Pangkur Jenggleng. Pangkur Luwih dhisik. Jenggleng. Yo, Kenalan. Heeh, mingkar-mingkur kena. Heeh, ya, Pangkur Jenggleng.
Apa caping gunung ya kena sing gampang ditampa ya Lah ta. jenggleng sami. Saben bengi. Nah, gentenan. Cocok Nah, nek mayang kae sing sebelah ngendi kiri. kiri. Kiri ki wis duwe anak loro. Bayu cah semene iki. Lah domong iki setahun ki bayi ping pindho kaya kucing kae kok kuwi ya. Wah, bodine Masya Allah. Padahal cek kaya anak-anak lho aku iso. Domonge kok iki Piye? seragam SD nek kaya cah SD. Nggih. Ya. Bojoku ndek biyen ya semene iki. Saiki Walah saiki bubrah, Pak. sebab apa brah? Lah piye to, Bu? Nun sewu bojone kula cilik estu, Bu. Cilik banget. Heeh. Ndelalah kira ngandut meteng. Heeh. Di USG bobote niku 3 kilo 7 on. Saking gedene bayi. Ha. Lah bojoku ora gelem disesar. Akhire normal. Lah bareng normal mlakune ngene saiki. Wong kegeden anake. Den ndase anakmu ya. Mula lah niki mesti sesar iki ketor jek apik iki. Ora no. Oh, anakmu cilik berarti. Ora. Lah kok iso jek apik? Lho. Dirawat no, Mas. Oh, ya engko jajal nggo perbandingan karo nggone mbok wedok. Hah? Carane piye nek diperbandingan iki? Foto. Lho, Foto Oh, iki. Pun, nembang nggih. Lah iki lek iki prima si SMKI. Nah. Pilu jeng dalu, Nok. Nggih, wilujeng dalu. Sehat nggih? Nggih, Alhamdulillah. Kok to? Lah pripun? Emas. Mbah. Hah? Emas. Oh, Mas. Mas. Fokus kuliah, fokus sekolah. Nggih. Jangan gampang tergoda apa terkecoh. Zaman saiki bocah nom-noman do seneng pacaran. Sementara ditunda sik ya, Nak ya. Nggih. Nomor-nomore panjak, pengkrawit dihapus. Dihapus. Heeh, nomore bapak disimpen ya. Masalahnya aku sing iso tutur-tutur nggo kowe ya. Nek cacah iki paling gur godani ngajak dolan. Nah, kepepete tengah wengi. Nah, repot to. Nek bapak iso kandan ya. Nek kene aja disimpen, bahaya. Ngopo? Geragas. Geragas. Mboten niku. Mosok. Mboten. Lah seksi nenek. Lah nggih to. Niki ketanggep anak-anakku kabeh. Alalalala padune kowe ben dijob neh ta kowe asine. Nembang, ayo nembang. Saben ayo saka mayang siki. Ayo ya. Jegleng lho, sing mencolot Sing gareng. iki, cilik iki. Sing jegleng iki. Cilik. Heeh. Loro iki kuat ora? Alalah gur loro tambahi buduhi piye? Jajal ayo tengah kene kono sik. Geser, Duk. Ayo. Ini sik ya. Siap ora kowe? Heeh. Oke. Nganti ra krasa tak banting. Piye? Nganti ra krasa. Heeh. Lah nek kitake ora krasa, tak sambatne wong Srondol Kulon piye? Oh iya. Nyek rumah saku. Ayo. Ya. Saben ya. Saben bengi nyawang Permulaan. Ya. angin tok ya apa iki? Heh? Angin tok. Ya permulaan ngono kuwi. Kowe gak paham kok kowe. Aku seneng nek langsung mak bris ngono lho. Oh sik to, wong kabeh nganggo tatanan to, Dik. Alon-alon to, santai-santai. Alon-alon. Santai-santai. Yo, ngenteni. Ayo, yo. Neh. Nah. Kene neh. Yes. Yo. Ayo prima. Yen Oh, mau Ale. majang. Yo, Wah, genteni. masuk iki. Urung tau manak e. Pripun? Urung anu masih jek proses belajar iki lho, no. Didudule krasa wi. Didudul krasa. Saiki kok celewa-celewa to nek omongan. Lecek kok. Lah nek kowe nek didudul apa ora krasa to, Nduk? Gak Wah. belas kandhane angin tok iki mau kok. Ya, amoh iki samoh tenan iki. Kocluk modele pisan. Wis ben Nduk aja gagas kene, Nduk. Ndang. Ya, Nduk Prim. Urung. Urung sih. Selak Urung. kudu kok, so. Iya. Ayo. Alon-alon. Yen mamajeng mengkaro Alus. Piai Putri gek jek urung tau disosor bebek ya, Pak ya. Urung. Alus. Alus. Piye Dik? Piye Dik? gen apa-apane, Mbak? Eh? Jane piye lek sampeyan niku? Piye? Gen apa-apane? Oh, baleni Nduk, madhep ora no. Hamoh yo men nek iki. Salah yo ngenyek rene apa-apane ya. Ya. Tuli.
Ridade. Masuk. Piye? Apa nih? Rasane ya? Rasane? Heh. Apa ya wingke? Piye? Piye lho jane? Kelar apa ora? Aku model piye to Jan? Reko piye to model iki? Jajali kon dhuwur kene kon dhuwur. Mbak mau ngeyayaan jare arep bedul. Lah iya, ngono kok arep telu. Ngono arep telu. Arep kabeh diayahi. Wah. Piye ngono kuwi? Wong loro era kajek Tambah ngono kok. jaji, Lah Blas. iya piye lho jane? Stop. Ulangi lagi. Ya. Kembang. Ya kono terus. Yo. Kembang wae waton On. kena Yo. Kaya wong gila to, Mak. Lah godak niku lho Pak. Godak. Carane nggih mboten ngoten niku, nggih sing sare sing sabar ngoten lho Om. Mau jare kerak kroso. Cobi Mbak Mayang cobi. Ngatasi kok ora ketoke. Nonano ya. Tak ganti sing rodok gedhi lho, Pak. Gak enek to liyane iki. Ora enak-enake kuwi kok. Wis gelem ya kuwi. Golek sing rada gedhi. Ya. Mas nuwun sewu Mas. Iwangi jigling-jigling Mas. Lah kuwi gegeden nek kuwi gegeden kowe. Kok ngrepoti wong to kowe iki. Wah nek kowe gede dhuwur ireng. Piye? Kayak pal listrik. Iya. Pacita Wis mulai rada ngeri sithik, Mas. Saiki nek ngendika medeni suwe-suwe. Iya. Aku rada rene aku. Mau karo aku gila. Ora kok gila. Rada Titeni. Iya. Ojo gampang nesu to sayang. Ya. Genten kono. Oh, iya. Sing adil. panas Oh. Ora sida Ya. mepet. Ayo Mayang. Panas udan panas saling alih. Caping. Gunung. Nandur jahe ning kalengan alah nyambut gawe ra bebarengan alah alah kentil dik Keyang alah alah keyong dik ala kentil mas. kentil kentil Keyang keyong kentil mimimu ana upane yen kowe ndodok ditotol pitik. Iki mau lagune judule Kentil. Keong. Kentil keong. Pipimu ana upane yen kowe ndodok ditotol pitik.
pitik. Gak pas sih. Ya pas to, Nduk. Ora Iya. percaya raimu wae sego, kowe ndodok nek totoli pitik. Iya. Masuk to, Pak? Masuk. Ya kandhane Tak kok. kira apa. Nadyan Ibu ya. Nadyan wadon sarta Loboken dangdut Sri Huning Mustika Tuban ya. Monggo Pak Haji Resmono Kaprawi RT 6 RW 4. Anda di TikTok, hadap layar bolong. Sudah di YouTube di Jelaras Indonesia. Mas Pomo, terima kasih. Tanduk bola Sugeng dalu matur nuwun Mas Pomo. Sugeng mirsani, sugeng bergoyang bersama di Jelaras Indonesia. Nanda, terima kasih dah. Sampai bawah. Sampai bawah. Masuk hei. Putrane Ratira